ora sudi ya. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ora sida brang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Mas. Kula kok biasa. Ora isin. Ra. Nek kuwi idu to aman. Takole kebangetan lho. Dur. Dur. Aja jauh lek dudu kowe. Dur sasana. Lho lah, tak kira nek kudak aku e. Wis kalah kok metametu, metametu. Wis ada beda ya. Ah. Iki lek mung guyu kok kaya ora alus to, Dur. Wedi. Wis tunggu rumane jagat raja dewaku paman paman Hario Sengguni ayo ndadake kagiat pangeran si paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman mati ploso jenar kawula nunggir anak prabu sakalangkung gurawalan panampilipun ing abdi ngepatian dupi ing abdi tampiti balanipun maduka anak prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kumarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nuknun paman blasa jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina mulo diake matura marang manira samendang aja nganti ning karempit paman blasa jenar nyawa-nyawa jimat kula sesemban kula wonten ing madya padha prating delahan menawi paduka anak prabu miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akar luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat saminipun gegladen olah kridane kaprang samanciwanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingeng bapa ing kematian remuk kasawurna utung sumangga kabandhem nongkir kawula nuknun dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone si paman lenggah matering datulan negari Ngastina kawula nuknun nggih kira anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan pun sengkuni wonten ngarsa paduka anak prabu ing Ngastina paman blasa jenar kasinggihan bapa menbandurna sarawu paduka bapa ing saka lima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegan Pono krami karaharjan rawuh jengandika bapa menbandurna bapa ing saka lima Astaga swala sila bertopo swala gimbal sumarante sumarante hawela hawela klan wani ngengger tansah pinangan yang kawi datan ring sambi kalau suwani pun ingin bopo yang sekolah mau manggil widodo nes kalau suwani pun ingin bopo namun kemarin ngobrol ngaturakan putih astawani pun ingin bopo kun jengger sopan tukah anak prabu yang sedih nongger anak prabu Duryudana lo tau ya karyo bumbung rauh sing mana betul langgung kasih kecak nuhangin jengan di kolengga Bapa menbandurna. Oh nggih, nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten garing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Gagang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasih kecak nggih jengan di kulenggah. Madaring datul ing negari Ngastina. Kaka Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Wonten negari Ngastina. Namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuknun nggih nggih. Sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ingkang raka ing Awangga. Apa dirisira Dimas Bartomarmo?
prayoga nung risiadi ngadem ngarsanipun gagang Dimas Kartowarmo. Diwaji sesembahan kula mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngerso patuko Gusti kula ingkang sinuwun. Namung keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandham padha paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Wis dak tampa sia diatur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanono. Lho pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan diwaji sembahan kula. Lan meratakno mring sagung kadang ingsun kang padha gantung sibuk. Aja ngantung ning padha saur manuk. Jeneng maniro dadi ambah barake wigatining pasewakan. Lho, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula ingkang sinuwun ing ngestina. Paman Loso Jendar, Bapa Perbandurna, tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten ing Plojong Astina. Ewadene ingkang putra wantun hangrawuhaken dhateng jengandika para sepuh. Mila ingkang saking menika mboten lega raosing manahipun ingkang putra ing Astina menawi dereng wonten wiyosing mangandika paduka para sepuh kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Astina pun Duryudana. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning dhatri negari Astina bawan paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sembahan kula namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing abdi kepatihan. Jernyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados rampanata ing Astina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Astina mboten nama aneh. Menawi sampun ngantos ta ing wancirina nadyan ing wanciratri kula katimbalan sowan ing bapa mboten badhe wantun suwala. Tartemtu tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Astina. Kula ing saking menika nggir gandheng sampun sawetawis ing bapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu. Ewadene sak mangke kaselak nata ing manahipun ingkang bapa. Tumunten ngawuningani menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo nggir kula dherek akan manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang paman ing Plasa Jenar nggir anak Prabu ing Astina. Semanten iki ingkang bapa ing Suka Lima nggir. Angken kula bidal saking pertapan Suka Lima persasak kadi kula jangkah-jangkao. Enggal praptek wonten ing Datriya negari Astina. Mboten wonten ingkang gumana mosih salebeting manahipun ingkang bapa ing Suka Lima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Astina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun? Menawi kaperang kepareng kadaring akathah mugi hamba barana ingkang sejati ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela. Mbok menawi wonten bot repot penggalih paduka anak Prabu mboten kitang sekedhik atripun ingkang bapa ing Suka Lima samangke dados cecolok obor penggalih paduka saha saged hamba bati yang ngrungkut penggalih paduka anak Prabu ing Astina nggir yayi. Nadyan ing ngroke ngawungku semanten ugi pareng mamba barung ing sejati kula cumadung dawuh nedya midhangetaken ing tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Mugi Yayi sak mangke kepareng mamba barana wigatosipun menapa dening ka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menika Yayi Astina. Hendra ingkang musito kasiring samirana mri ong saka gaduh
nyo Maweraras Arnaning Driyo balan gil bawa dulu mana di mana dengan tabu gil iwa kakang Prabu Karno ika wonggo iya ibu dan tabu wonton yang para patah negara ngistino dinten sak manggil meniko kulo boten badi ngerembak perkawis kedato negara ngistino tuin kulo boten badi ngerembak babakan kanalindran miwa kulo boten badi ngerembak babakan kawula sanegari ngamak ngastina mriku babar pisan boten namung ngabadi kula rembak boten sanes kejawi namung lelampan ingkang sampun kula lampahi udo kawe sabto hari kelungguhan dinten samangke mriku boten kanthi kanyono-nyono ingkang putra ngastina bondur yudana nampi nawala wonten nawala mriku kula wau boten sanes kejawi namung saking anak kula ing tersila genipun wisang geni wonten surasaning nawala sareng kula surasa ngantos telasing padha nawala menika kala wau wis anggene badhe nyuwun negari Ngastina piyambakipun kepengin sanget dados nalindra wonten negari Ngastina mboten ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung kedah kelampahan mateng nalindra wonten negari Ngastina mongko nalika wonten nawadyaning nawala dipun serat menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari mriku wetah wis anggeni sadermi nampi sepalih ewadene menawi kula boten maringaken negari mriku wetah menapa bedene sepalih negari Ngastina wis anggeni nedyang rebat mriku kanthi sarana panca bakah inggih mriku sarana peperangan bawan wonten dawuh nggih nggih muti bilih anak kula wis anggene mriku nadyan lari wingi sonten paradene sampun kasebat wis anggene mriku titah dugal kewarisan wis anggene mriku pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun kacarios wis anggene mriku dados katresnaning para jawata turta dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan lari mriku tinatah mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk putuk boten sagedipun jongko kacintranakanipun menapa malih dipun jongko becaipun mila melang-melang raos sing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menapa inggih badhe kelampahan ing atasipun kula menika nalindra Ngastina ingkang sampun kondang kawenang kasor kalian wisanggeni bayi wingi sonten ingkang badhe diambedhah negari Ngastina paman lelampahan ing kados mekaten menika mugi kepareng paman asung pamrayogi dhateng ingkang putra Ngastina kedah kados pundi ingkang kula lampahi mugi kepareng paduka paman paring dawuh srana menapa kedah kula tindakaken supados sak mangke wisanggeni saged nampi dhateng lelampahan mriku saha boten saged anjabel negari Ngastina wonten pangwaosipun wisanggeni anak kula ing tresna geni paman kula sojenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan sareng kula midhanget pangandika paduka ing kemekaten menika kala wau bloko suta kemawon tumunten kumesar raos sing manahipun ingkang pamaning plasa jenar mboten benten ingkang kados paduka raosaken kula inggih mangertos bilih wisanggene menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka ewadene wisanggene menika saged sinebat wiji sejati gesangipun tinresnanan dening para jawata cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari
Milo mboten napa aneh menawi sanggene menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah. Anak Prabu wonten timbalan ing adawu. Perkawis mekaten menika kala wau mboten perkawis ingkang gampil, tuwin mboten perkawis ingkang entheng. Mula ingkang saking menika babakan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi. Sampun mantos paduka menika maringaken negari Ngastina krana tumrap kula nggir. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun Alindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes. Menapa mboten badhe banger bacin asmaning Alindra Ngastina? Menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling Alindra ingkang mboten saged ngayomi dhateng kawula. Tuwin satunggiling Alindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih getih wedi mati miris satemah maras sabab badhe nyumurupi muncrating marus menika mboten prayogi lungger. Bebasan sedumuk batuk sanyari bumi nadyan amung sedumuk batuk jembare nadyan amung saknyari jembaring bumi menika kedadipun totoi yen perlu ditotoi oncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun. Lole. Muni lole kaya wis ora kuat to. Kentas walu gembar manyar-manyar deneng jungkel wana dadi alas-alas dadi ana dipate. Pripun Kakang Durna? Nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang. Wong ngomong niku gampang, ngaten. Wit gedhang apa pakel? Omong gampang lakoni angel. Kok sampean iso paring pangandika kados mekaten? Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung, kodeng. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal. Menapa menika tegesipun? Ora entuk jalan keluar. Mboten pikantuk margi medal. Tegesipun bingung, bingleng penggalipun krana gagas dhateng putu kula pun wisanggeni. Wisanggeni atur nawal dhateng anak Prabu Duryudana bilih badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Badhe dipun agem wisanggeni madeg nalindra wonten negari Ngastina. Mila penggalipun anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung, tumunten ajrih menawi negari Ngastina menika tumunten dados kukupanipun wisanggeni krana piyambakipun menika prisa. Bilih wisanggeni menika satriya ingkang pinunjul ing apa-apak, braja ing ngakrep, panjenengan ya ngendikake wisanggeni menika tindas tanan para dewa, kinemu lan para widodari bebasan dijangka larane ora iso, dijangka patine tangel ampun kasembadan menika wisanggeni. Panjenengan menika sinebut wiji sejati. Wiji mulya. Nggih. Nggih. Lah nek sampean paring mangandika negara Ngastina menika dikukuhi bebasan sedhuwuk bathuk nyari bumi, nuwun sewu kula tak takon. Karo sampean mangsuli. Nggih. Nek panjenengan iki diajak perang, anak Prabu Duryudana menika ngukuhi negara Ngastina. Sapa sing kira-kira maju wani adu arep karo Wisanggeni? Sampean apa? Engke napa pripun? Kula niku mengusul kok. Usul niku kudu ana tanggung jawabe ora mung sakepenake dhewe. Menawi panjenengan dipate menika usul sinuwun negari kedadipun kekai. Kula ingkang sagah majeng wonten ing pabaratan. Lah menika tersipun tanggung jawab. Usul kok tanpa biaya. Ming usul tok menika lajeng kula nuwun sewu. Menika mboten badhe dipun agem dening Anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika pados margi ingkang prayogi supados samangke negari Ngastina menika mboten dawuh wonten pangwaosipun wisanggeni. Oh, Duno. Mboten dawuh, Ger. Menawi pemanggipun Bapa Duna kados pundi? Menawi pemanggih kula menika sak menika serananipun kados mekaten supados wisanggeni menika mboten ngamuk wonten negari Ngastina. Ngastina menika dipun paringaken wisanggeni. Lho. Kesik ta. Sampeyan kuwi duwe penemu kok sak kepenake dhewe. Nek Ngastina diparingke wisanggeni, anak Prabu Duryudana lenggah menyang endi? Kadipaten Gajah Uya. Kadipaten Gajah Uya menika nuwun sewu menika wujude kadipaten. Menika ugi wewengkon negari Ngastina. Ing lenggah inggih menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tartempu sinuwun Prabu Dastarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing Kadipaten Gajahoyo. Sedaya slamet. Kurawa ya slamet. Kula nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun menawi paduka anak Prabu Ngastina menika badhe ngiklasaken negari menika dhateng pun wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Ger? Menawi ngantos wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika perkawis ngemut menika ya. Adanipun pancen mekaten.
tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglepeh. Lah menika, menika salokanipun piantun Jawi. Wong iki nek wis kepenaken, wis sugih. Terus ngrasake sugihe moh dedana. Wis duwe, ngrasake duwene moh weweh karo sak pepadane. Menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados pisanggeni menika mangke menawi kelaman dados talendra wonten negari Ngastina. Tumuntun piyambakipun menika ngrasakaken sekeca kepenak. Lho terus semoh balekke negara. Menika ya iso uga kelakon. Lah ngantos kateman mekaten. Panjenenganipun anak Prabu kedah narimah, kedah narimah. Negari dipuntenipun wangsulaken kedah narimah. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban. Budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes nganti ditotohi oncating nyawa entek ing bondo nek perlu dilakoni negara kok dikekke karo wong kana-kana menika nuwun sewu menika pernatan pundi cara pundi kula tak takon lah saniki upama negara niku ora diwenehke Wisanggeni nek Wisanggeni ngamuk sapa sing arep napaki kridane Wisanggeni kula tak takon pitakonan kula mangwangsuli riyen sampeyan nggih memang mangwangsuli pitakonan kula. Sampeyan aku ditakoni di ruang sulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinakon. Jan angel tenan. Angel tenan iki nek rembugan karo kakang. Lho, mboten angel nek nyatane ngoten iku Adipati. Nek nganti Wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun Wisanggeni. Tegesipun anak Prabu Tirudana mboten dados Nalindra wonten negari Ngastina. Upami kedah mekaten menika cara kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasane anak Prabu Tirudana menika le dadi ratu ta negara Ngastina menika wis setahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dilintir karo anake lanang, wis ngendi menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awel? Nuwun sewu, mboten perkara awel. Ning niki negara. Asih ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngastina? Nggih. Leres Kakang Dono. Tur malih Dek Pate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika laire ora kaya titah lumrahe. Nika babaran kayangan, laire Wisanggeni kemawon mbokne disiksa. Jroning mbokne disiksa Wisanggeni lair wonten ing Madyapada. Tumuntun dening Sang Pandya Penari Durga, Wisanggeni menika cilike bayine arep dipateni, dicemplungke wonten ing Kawah Candra Dimuka. Tumuli dipun ayomi dening Sang Asih Prana, ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah Candra Dimuka ingkang umume kados mekaten menika, sewu panase Madyapada rep sirep ora panas. Wisanggeni ora tekaning pati. Tumuntun Wisanggeni goleki mbokne, Wisanggeni goleki bapakne nganti ngamuk teng kayangan. Sampeyan kelingan mboten? Nggih, kelingan. Nah, napa mboten nampa Wisanggeni menika bayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan. Bathara Wisnu, Bathara Brahma, Bathara Basuki ngepit 12. Wedi karo Wisanggeni. Nggih. Pun mboten nonton lho Bathara Basuki. Nggih, nggih, nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar-kacir kabeh mergo karep wedi karo Wisanggeni. Lho, lah saniki upama Wisanggeni menika ngetokke jaya kawijayan. Kula tak takon karo sampeyan. Sapa sing mandelke teng pabaratan? Kurawa apa? Kurawa niku nuwun sewu arep murid kula ning kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni, musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petro, musuh Bagong, kowe mobal mabul. Lah kok arep musuh Wisanggeni niku sing dienggo menang napa? Nek sampeyan bahas Kurawa niki malah kula wali. Mang wali, mang wali. Nek ra penak mang wali. Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan aja mangan takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten niku jane salah sapa? Lho, kedadian sing kaya pripun? Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sekti babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampeyan. Kurawa niku murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya? Kurawa kok ora sekti mandraguna karo Petruk kowe kalah. Nek cara kula sewijining guru nyawang murid perang karo Petro kalah iki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin, mboten, mboten ajeng isin. Wong dasare Kurawa niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nder Anak Prabu. Mboten kok ngina dhateng panjenengan niku Bloko Suta sak esturipun ngados mengaten lampaning kedumados kata-kata Paduka Parasata Kurawa. Nggih.
Nggih. Sing jeneng guru menika ne, Pate? Nggih. Niku maringake wangsaning ilmu dhateng siswa, ngaten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul ing cake siswa. Nek siswa lek cake ilmu menika tuwajo lahir batin, ngelmu niku ora perlu ngelmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ngelmu. Neng kosok bali nih, arpa ngelmu nih menikah daya nih sundul langit. Nek siswa nih nampak mau sakepi naik dewe, ngelmu niku ya ora bakal ada daya nih apa-apa. Mula ada tetembangan, gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Keleru toh. Nen, ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa niku? Ngelmu iku, ngerti ya? Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setiap butuh kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Nah. Dadi tembang niku pokokipun wonten kas menika. Menika menawi dipun bikak lajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paring ana ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantosani setya budya. Bumana apa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ngelmu niku nek tanpa nganggo laku ngelmune ora bakal ana kekuatane. Ngelmu pasinaon kemawon. Wong ngajar nulis, wong ngajar maca nika. Nek entuk ngelmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ngelmu saka Begawan Durna. Iki cakno, nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya kumandel ngelmune manjing ana sanubari. Nek ora dicake ngelmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibarate kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakal langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakare ya kethul ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora mung kethul, wis kebacut goeng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kita nek ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi, ceplakep ora ana sing semaur. Dating plorok matane. Kuat apa ora? Dan mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Dating plorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho, niku tegese nek nglakoni lakune ra ora tuwajo, ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa, beda karo para Pandhawa. Pandhawa iki durung kon pasoe mlebu sekolahan wis poso sik kok. Ngoten nggih. Nggih. Merga wonge wis kebacut seneng prihatin, seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tane ngelmu iki ngelmu wujude tampang sutra Jala Kencana. Nglakonana 40 dina 40 bengi poso, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Punta Dewa lagi lakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana sing iso nglakoni 40 di 40 bengi ora mangan ora ngombe, ora turu ning jero senthong. Citrasi ngejak bojone. Ha. Wis percuma. 40 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong iki ya genah betahe ra jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durmagati ya ngono. Kon poso. Aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mung panganan. Ha ya wis. Siti-siti kae wareg. Kuwaci kae. Nek telung bungkus ya tetep. Wareg sih, Pak. Nggih. Nggih. Kuwaci dipangan sak bakule. Ha ya wis. Napa wonten? Nonten. Kartodendro nika. Kartodendro niku rawa sing nomor pinten? 47. Kartodendro karto rebo. Ha. Rumangsa kok. Ya kok tambah kesel teh Pak Tel. Nggih. Nggih, Kakang Dumeng nggih.
Dadi nek miturut sampeyan negara diparingi kemawon. Mergi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuantos nggih, kula kuantos. Menawi ngantos wis sanggeni menika mangke lajeng duka yayasinipe. Piyambakipun ginakaken cara-cara mawi atos sing balung kuluting kulit menapa mboten percaya menawi Prabu ingkang badhe kapitunan. Mawi ngantos wis sanggeni menika ngrusak negari Ngastina, paribasan tumrap ing Bapa ing Sukalima saged mestani. Wis sanggeni menika menawi wonten ngrusak negari Ngastina. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali e. Lancar kok ya iso lali barang. Kula baleni nggih, Pak. Nggih, Pak. Menapa dhewe anak Prabu mboten maringaken garis nang wedhat wis sanggeni? Antos sing malah kula menawi wis sanggeni menika ngamuk punggung. Tertentu garis menika dados bumi angus, Dik. Anak Prabu Duryudana. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Kakang Prabu Karna ing ngawunggo. Wonten timbalan. Miturut panjenengan kados pundi? Yayi. Tumrap kula petanganipun namung gampil, mboten wonten kok negari menika dipun suwun dhateng tiyang sanes. Sampun malih kok dipun suwun. Dipun maringaken ngampil kemawon mboten wonten ingkang lumampah wonten ing jagat menika mila. Menawi Prabu sajakipun semunipun ajre kaliyan anak kula pun wisanggeni, kula nuwun sewu. Ing ngroke ngawangga menika sampun dangu kapatah minangka dados senopati. Mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng Paduyai Prabu Ngastina. Keparenga samangke menawi sanggeni yuwun negari, kula aturaken ngekai. Menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni, menapa kinten-kinten wisanggeni sagah napaki kridanipun senopati Ngastina inggih menika ingkang wonten ing ngawangga Narpati Basukarna Yayi. Ratune Ratu Tama Pati pati lino Pranayaka Tiasrajo Panegari becik becik Parandene tan dadi taryase kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti ong ong didumadaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna. Miwan Narpati ngawangga dadosaken kodhong sutane garing nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Kula gawe kanyut nangka wardu kanur jarwan ganten wardu jawara keca ngenah durung abang durung dumanding dasaring pertala. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tampeng punika sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan wong kang gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sowanipun Satring Drem Sila Geni Bambang Wisanggeni tuwin nganti ing ngroko satring randu Gumbala Bambang Antasena. Ingkang mantun mansat wonten ing minggah dadi ya karya cingak kang semya mulat pangoro bae para kawula kanca biyak-biyak minggir dalu dalan minggir nggih. Yeah.
dalon toto trap silaniro ngaco makan astari rokale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto wonten dawuh nggih. Pancen bocah ora kena dirasani. Nembe kemawon dados rembagan menika sampun sowan wonten garing Ngastina. Kados pundi kapan? Lah nggih monggo, tata-tata kelasa bantal digulungi. Ki menapa paduka paring dawuh mekaten? Iya nggih. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langkung-langkung wis anggeni jebul mboten namung piyambak. Nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun Antarsena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi inggih tiyang kalih menika. Lha kok kaya ngene kahanane Kakang Durna. Kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur ta, Dik Pati? Nggih. Ngati-ati musa bisa ngene menika ngati-ati. Putu kula, soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap katutine anak kula dhewe. Kula wis anggap menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara-Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cah kendel-kendel. Iya nggih. Tak dadi kaya ngono ya. Nggir, wonten dawuh. Kanthi Mbalana. Menapa wigatosipun wis anggeni sowan? Mbok menawi sak mangke wonten wolak-wali ing jaman bisa ngene anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggir anak lanang Anindita bocah mursid somikul mendem jero karo wong tuwa bisa ngene padha rajo sak praptamu pangestuning Siwa Ngastina slamet tekan aku wa aku ngaturke basaku katur ya wa ya tak tampa nggir cah bagus ora liwat pangestuning wakmu Ngastina tampan ana tak gegem dadiake jimat Antasena padha arjo slamet Pak Di nering sambikala aku ngaturke bekti katur ya Pak Di ya tak tampa pangestuku tampan ana tak tampa Pak Di edeh suarane wis tegas kaya ngono saya teratapan wayah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan Simbah Patih ploso jenar slamet tek aku Mbah ngaturke bekti katur ya Mbah. Inggih kula tampi nggir dipun sekecaken. Yo wis ora kurang prayoga. Anggir Antasena katuran Karaharjan. Selamat, Mbah. Beti watur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa kula nampi tak tumpa gawe gedhene atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis kepen kurang kepenak, Mbah. Dek kene rung rampung wis wangsulan. Boyo sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen jotos si wong kok ning. Watuk Dek Pati, mbok ngombe obat. Nggih. Ah, putuku wis anggeni cah bagus. Putuku wis anggeni cah jlunet. Padha kan Dirharjo, Nger, putuku cah bagus wis anggeni. Iki Eyang Sukolimo. Heeh, Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Yang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya wis anggeni. Ya tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra ya slamet to?
pengestune yang Durna Bapak Mangya Wilujeng. Syukur, syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal Bapak Biyung. Mula ora ana nek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Haah, haah. Antasena, apa Mbah Kakung? Selamat tekanmu. Wilujeng niring sambikala bakti katur ya Mbah Kakung. Oh iya iya iya, tak tampa tak tampa. Mangitune simbatan manana ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir Suka Lima. Wis rampung perkarane. Aku wis kapok ning Suka Lima. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kuwi sepak Mbahmu Putri. Hooy Mbah Kakung. Ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyoprak ora seru. Aku ki sepak bola bali nyatane ya ora apa-apa. Iya, iya. Prayoga ana ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene padha harjo. Siwa ngawangga slamet tekaku bektiku katur ya, Wong. Ya tak tampa. Antasena padha harjo, bektiku Pakde. Iya, Antasena tak tampa. Wis anggene. Apa, Pakde? Apa iki katine dene sowan wong tanpa timbalan? Bloko Suta cekak aos, ora bakal tak kalang-kalang rembugku. Pakde wis nampa nawala saka aku to? Iya, wis tak tampa. Syukur. Yang ngono si wong ngestina wis nyuroso isining nawala. Ya panjen wis tak suroso isining nawala. Lah, nek wis nyuroso isining nawala, mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke. Pakde maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok maringake ngaturake panuwun dene ora? Ya wis. Nah aku ini jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Nah jadi aku mengkong loro. Aku nak mengkon bondo ratu ngestino. Nek nganti golek waktu sedino wae ora kelakon. Ojo tuntang wisang geni. Terus bini maman. Nanti monggo pindah kos-kosan mawon. Eh, gula kok khawatir suwe-suwe ngil. Bisa geni. Apa? Sadring aku mene wangsulan karo kowe. Iya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine mau kepengin ngrasake wae. Mergo dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe ora gelem ngrasake dadi ratu. Aku sing kepengin ngrasake dadi ratu mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang mbok bakal mbok lenggahi? Merga Ngastina iki darbeke wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki darbeke wakmu Ngastina. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina iki darbeke ing para Pandhawa. Kok nganti kowe ngerti ya to Ngastina iki darbeke wong tuaku Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya diceritani karo para sepuh. Diceritani karo wong tuaku kabeh. Ya mergo saka pokal gane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa tiwe cilik karo Kurawa ki dibentik-bentike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Destarata ingkang Eyang Destarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat Esuming Rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang didunungi para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Destarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhakne nek Pandhawa mati, Pandhawa mut pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok wong ning kene, ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Pate. Mangane serak diarani. Nggih, nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepe entuk aku kepengin lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis.
iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrah karo kakangku sing randu Gumbala, Dokter Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya, Kakang. Iki lho, Dok. Wisuda iki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dokter Andes. Oh, aku sing SPDW ratumu kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong jeneng Radeng singkatane kok. Kalau waktu dina iki aku ingin bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan ning si wong Astina piye? Wangsulaku. Ngestina bakal tak kukui. Ngestina mbok kukui? Yo. Yen ngono si wong Astina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke si wong kuwi negara Astina lan aku adren karo Ngestina. Monggo wis kudu dadi peperangan mergo yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo. Saya aku tak takon. Sing arep tok patah dadi senopati sapa? Hm? Apa yang patih? Ketuan nek tumrap aku. Apa yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara? Aku ora wedi mungsuh yang Durna. Apa sapa? Sing bakal paring wangsulan lan bakal dadi ketamenging wakmu ing Ngastina ya ku ya ora kecoba mung wakmu ing Ngawangga Wisanggeni. Cumangkah Kang Gro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketop lemembak menyukang kumambang ing om Wisanggeni Siwa Ngawangga piye kowe ngerti aku sapa Siwa Ngawangga ya kuwi Siwa Adipati Basukarno dene pangkatku ning negara Ngastina sampeyan kuwi senopati yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Kalau Kang Songo kuyen panjen ku anjaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarno. Wo, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mong aku wis menehi dalan sing apik. Yen panjen si Ngastina bakal manengke negara Ngastina, aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun mangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Prasangkakan gurem tanpa guna yo. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Dudune ngene mamane wong nater kang didan Kakang Antasena piye metu njaba mungsuhe Kang Siwa Narpati Basukarno ora usah wedi tak enteni njaba ni. Yeah.
wonten dawuh nggih. Sampun ngantos ajri kangelan. Ketabaken sanggering para soto Kurawa. Inggih. Toto-toto samapta ingkang disawi geng diri. Anambak lampahipun wis sanggeni kalian pun Antasena. Nuwun ngestaken dawuh. Boten lho. Menen dawuh nggih. Sampun ngantos nikahaken dhateng para soto Kurawa. Panjenengan gandeng sampun bukti wonten negaring Ngastina. Kedah mbelani dhateng pun Kurawa Bapa Rembanduna. Oh, iki nggih. Namung nyuwun maampun ten awak kula kok gemrebek mboten kanten-kantenan. Gemrebek ngopo to Kakang nek didhawuhi kok mesti sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak. Oh. Rai Bapa mboten temandang karya ateges wonten dumun Bapa Durna mboten tresno oleh negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartu marmo, wonten timbalan. Budhal nunggang padha sepa ingsun kundur ngedhaton. Nuwun para madhal pasilan. Nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karto Warmo. Purna gatining panangkilan, sanutraso undur ngedhaton. Jelok saking dampar kentara kenapit gambaran gading kadhiraken sanggan para bancedi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis dengan saking mantra tindak nyosri Naranata katinon kaya katon ubayaning marga.
putra lamun kawekasan. Jika wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Oh, bisa geni moyo Wisnu Pratinto. Oh, kakang Antasena. Iki wis dadi tegese Siwa Mak Ngastina wis ngukui negara Ngastina. Ya. Malah mau cetha banget pengandikaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina. Piye? Kowe wani ora? Nih. Ora ana sejarah Antasena kok wedi ora ana. Luwe-luwe aku nek manggon ning bebener dasare niatku ming nyuwun ngambil negara Ngastina. Ewa dene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan ora sawedi. Ayo piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo karepmu. Kurawa petoke dundurke Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang kulo enggak dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni sing ati-ati kakangku cah bagus. Ayuto kepapat bawatnya bentar bawatnya bentar omong kepapatnya munggui ngaloko omong Antasena piye Pakde nemban dawuh timbalaning Pepunden Ngastina luwe-luwe paman Hadi Sengkuni dawuh kelawan soto kula wekinen samanto ing gati sawe ing diri mergono menungso kang aran Antasena karo Wisanggeni ing bakal bedah negara Ngastina pancen tak sengaja mula saiki rembuke digawe gampang bae Pakde nek Pakde kepareng maringake negara Ngastina ayem tentrem ora ana apa-apa wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pakde Kurawa luwe-luwe Siwa Ngastina mukuwi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Aja nglakon dosa. Aku ingin bakal mbondo Pakde Pakde Ngastina. Bola-bola ban suaramu. Kemiwat kaya ngregem jimat kaya wari dilat pesiabang. Apa kira-kira Antasena saguh ngalahke para soto Kurawa. Sing dadi nyatane ayo saiki Pakde Kartamarma ngejawa. Taladeni. Ora minggat sono Gustina tak tegeli kaya Antasena. Aja ngendika diketegeli. Burung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Neng kene margaring patimu Singalena Prapteng Alis. Ngati-ati lho jenek pusaku. Thank you.
kan. Seno Swatama iki lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamu ning margane pantimu ora lunga tak ritke suket kobor wah setan ora arep dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe yo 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 Seno? Iya, Pak De. Ola canggleleng kowe. Kepalat pelang kok ola celius. Ora serius piye? Moco kalto malmo tok ngeneke. Aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Pelang kok tanpa tenaga. Sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye? Eh, Antadina sing apik, sing apik. Aku cuma modal tenan itu ngono iki. Ayo, arep ngopo? Mati mbek aku. Ayo. Ngantemo sak tutukmu Pak De. Woi edan kepalet jangklik. Ojel. Pecah silamu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Antadina udah main-main. Udah main-main. Piye, Ma? Kula pun matur. Piye, Mas? Wedrum biyen tekan sak niki kula ngene kok nek kon menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak, tumbak kula cocoke dadane Antasena. Ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh kok. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho. Lah iki niku, Man. Lah iya. Terus kula namung dingenten kene ku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas, nyas. Mbok dipresake. Nyawai panas. Sampeyan iku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Ngestina bedah ya karemu ora ya karemu, ora bedah ya dibedah. Kula semanggaken, Mak. Lagi tantang-tantangan wis disen-sen ki Antasena. Muni ngenten iki, Swatama wani aku karo aku tak ritke suket lho beda. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicetak-cetak ke ora. Lho semanggaken, Man. Kalah dul, kalah. Mun Antasena karep menang sarta kanggo menang apa? Nggih, sile angen-angen iku menang, Man. Heeh. Nang balang ketemu Antasena kuwi atine dadi ciut. Weh. Ning likopul ke baju cumbal. Ayo Pak Ditulo ganti ngantemo cak tutukmu. Wak joto si diajane joto si silae. Hmm. Terus Lino Pangendo kula saut tangan kula duantil rai kula, Man.
tangannya untuk Cina dulu kita cilik neng barang tiba neng lagi gede banget mah mak tembel mosok tangan iso gede dewi asli kalau langgap puji ini pengen nyoba mah jajal dia wis rasa tak rasa jajal namun itu jajal-jajal atau dituku mula bakulnya ya cengit ah barang ini kulus bro diantem canda silah kulah diantil buat cekel cilah kulah dijengkelek ini ditamani teng diwal kulah wis untuk Cina lah macem-macem lho lah macem-macem kulah ngerti nak ajeng diuncal ke sidane diuncal ke bener oh tiba teng cedak con kontrol teng cedak con kontrol son kontrol con kontrol mak telebok teman. Ya wis mundur kena iki man was. Lekoco. Urung. Durung. Durung diuntang kok wis wae. Kekepidak man. Kepidak sapa? Tutur-tuturmu gati matane mlaku rasane. Ora cengojo soli. Maju ora cit. Ora ketan ming sesasa ubengan tok ubengan ku kula ta majuan. Ah iya kana. Mumung suwe. Antasena paten ana. Kok cepet banget. Ku kula niku. Kulo-kulo niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Lang. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lha iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan nek omong dhewe to, citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah. Mes komunikasi. Krungu-krungu kula citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukane teri. Nek yo entek. Entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mati Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah ra wani. Ngawani ana minggatno rame kae minggat. Iya ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat niku ya entek entuk wae. Oh sing jeneng wong-wong kon mulu. Ah piye? Dudu durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedurungan ino lali salah pes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nene cara aku salah tombok iki mbok yo mbaleni maju. Mbalene cukup uang. Apa wis cukup uang? Ya wis ana lunga kana. Kana-kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyenyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ha. Seserep. Ha iya. Sesegotok. Ha iya. Lah golek wedang kono. Ana upa sing ganjel ning telak. Ha iya. Mamang cutheke. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ora sida berangi nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Mas. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Limuni rak nganti amandele keder. Ra. Nek kuwi idu Ahmad.
takoke kebangetan lho. Dur. Dur. Aja jauh ya, dudu kowe. Dur sasana. Yo lah, tak kira nek kuda aku e. Wis kalah kok metametu, metametu. Bisa ndak beda ya? Iki lek mung guyu kok kaya ora alus to, Dur. Wedi. Mung saya Antasena. Nggih. Tandangane. Pun mboten sangge gamelan. Ya. Kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan. Sik, sik urung merenah kok sae. Mangkato. Antasena. Apa, Pak Di? Wani ya sing tawa dinampung mrene. Tuduk istirahmu. Kuwi sing tuwa sisan kon rene. Tapi sandal iki wonengen. Omongan nek aku ora melu-melu ngene ya. Oh, sampean ku jireh kok ora. Ojo layu e, Ra. Aduh. Sih. Karto Marmo Citraksa Citraksi Dur Gempol. Kurawa iki nek kon do urakan seneng ora jawab sama. Eh. Sih. Dur Gempol. Sound system yang pateni. Oh iya. Mangsa nih ora. Lah. Halo. Tuwek anu lah. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu wae, Pakde-pakde kok nonting brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Gua ayam ini raja mak-jamak rungkaruan menang kok gelelek ini raja mak-jamak sing dati nyata nih yo, woy apa aku sing tekaning pati-pati woy, ojo nganti tekan mati gak ngono tekan mati ya urip pisan kok duduk mati moh sopo sing kalah wae yo carane manut manut karo kowe kowe bayi aku wong gelang nek nganti aku sing nemtokke izin sing bocah sing nemtokke yo adudas. Loh. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur-mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Ha wis cak nom tak nek kamar dekan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sopo sing semaput kowe sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Ha. Ayo gek toto-toto. Gentenan lho iso piye gak de apa-apa tak gilelek iki jenenge perang warok ngene iki ayo gentenan ora apa-apa Toto-toto, yo. Ayo jenenge perang tenan lagi ngene iki. Piye kok mandeg? Ora ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok padhe ra wani yo, le. Mudar yo. Ah. Iya. Ah. Wah, apik rame. Iki toto-toto. Yo. Keseron nganti minger ndasku. Sing dadi nyatane.
Yo. Piye? Rada buyar ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan. Rada ado, yo mlayune rada ado. Mati dereng aku koyo. Jan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Duwe watu kali ora mecotot siram. Ora. Anggap ae apa kene ya mumet tenan e. Dijastus ya. Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Dur, Dur, Bang Edan. Dur, Dur, Lho kok Malik Paman? Malik Paman, Malik Paman. Genah kono wis mlayu kok. Wah, lah setan Antasena ngapusi. Wah, nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maju meneh gah. Luweh. Maju wae, Dur. Mo. Kula niku japukane kiper ya kiper. Japukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora. Wong ngomongane Bagonge kok tak tiruk-tiruk kita, Dur. Kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Prembang Durna, kula semanggaaken Kakang Prembang. Sudah mana orang jebol sih apa jauh tuntang pengawal Purnama. Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundomane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundomane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai tro. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyo tak balik ke mbah. Aku ra gelem kukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani yang tak jenok matur nulun ya jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono utane kok. Nyo tambani. Iya. Tambani sing apik. Ayo. Kok nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, udus kowe. Yo. Kakek yo kakek. Yo, nek sampean tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh, tak pendem men kowe nanti pusaka. Ora wae ayo lunga. Ya.
Pakde ngawungku. Iya. Yen Kurawa iso tok obrak-abrik, yen Bapak Prembandurna iso kalah karo kowe tumuli kok kondur marang Sukalima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepmu sapa? Pakde ngawungku. Kowe wani karo aku? Nah aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo Pakdemu ngawungku? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggonku nglabi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora krakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawung, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawung? Ora. Aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak derma nglakoni urip. Wondene uripku diketok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawungga, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tampan tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu. Mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ning nganti bapak ora trimo, ngamuk ning Ngawungga piye? Sampeyan wani nang iki, Bapak? Hah? Pakde. Kok meneng wae? Sampeyan wani nang iki, Bapak? Upama bapak iki ngom perang karo sampeyan, mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mesine ora trimo. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa? Aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan mikul kebajut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalindra Ngastina bakal mbilani Nalindra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawungga butuh sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan iki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Oh saniki nek sampeyan arep mentul karo Antasena patenono. Bisa ngelisan patenono. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawungga, ora ono sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarno. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarno. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang, ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarno kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bajenas maning Narpati Basukarno mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandang ki ditung ora mung waton grusa-grusu, Pakde. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Ger. Malah ana Prabu Basukarna wangsul wonten garing Ngawungga. Aduh, Ger, menika kados pundi? Jagat Dewa Batara menapa iki kelampahan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nalika ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Bodono kados pundi? Oh, mlajar, mlajar. Medal alun-alun pengeran. Sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kelawan Antasena. Adipati harus ngene, pripun Kakang Dulo? Sampeyan mang mlayu goleki Pandhawa. Wondene kula kalian anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mang ora nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Adipati. Ewang-ewang Kakang.
ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek kemandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialem kok ni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tak ngelamun aku gelem tumandang karyane mergo gedine kresnawu karo adiku lanang drep silo geni, pisang geni. Wong cocokmu iki mung karo aku. Nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngiwangi aku, blas ora ngantem Penpurawa siji-siji yo. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing tumandang, nek ana kole sampeyan sing tumandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Hai jahene kok kon rame iki apa ora dur turu kok piye? Kowe aja edan lho kowe. Tak takoni tenan. Iki si wong Astina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngonku lenggah dampar kebarenge wisang geni. Mlayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh, doyak meneh. Wah, janedan iki ora nganggo leren babar blas. Dioyak nganti kecekel. Ngendi kene kecekel bondo? Aku tak dadi ratu. Yo, manut karo adiku lanang. Mbak lumembak
ombak ing samudra. Bale lumut ambrekanggeng hawito dedenceng dencengan bong katobat-tobat sode selikor dino mula-mula kayangan dandang mangore keterak panas ingin gawe goro-goro satemake ke baju barat jim setan meri-meriangan yang podo nungsang kuyang gudel bingung numbuk bentus pelayune jebolono titapu jangkore yang munggano yang dandang mangore batu-batu batiki kaya begawan durno. Oh mengatakan mandia pedari kemarin kula ngaturaken sembah sumeng kepeng pambek tilo kunjuk mandya pedhari. Batu-batu batak tompo pegawan turu pengestu tampanara. Kula pun tingga jimat maripen dayana ing kasantosan. Duryudana raharja ngger tansah pinangkaring kawidadan. Niring sami kula eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tompo pengestu ning muribu tampanara. Kula pun tingga jimat maripen dayana ing kasantosan. Sumangkonggon muswana ning dandang mangure ana wigati apa kulup begawan Durna apa tine Duryudana teko katon rengku kang dadi pasuryanmu kulup nggir Kurupati Bapak Perban kula wonten dawuh monggo kula aturi paring dawuh suhun munjatur ngersanipun Kanjeng Eyang Pandya Pedhari Durga menika istripun mekaten Pandya Pedhari mboten kanthi kanyana-nyana jebul negaring Astina ketaman Ruhara ingin dipun tuwuhaken saking moganipun inggih menika pun titampu Jangkara atmajanipun para Pandhawa anakipun Janaka inggih menika pun satrum Drepsila geni pun Wisanggeni anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina piyambakipun kepengin sangken boten kita namung sak kedheping netra badhe kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina kula nuwun sewu Mandya Pedhari andatosaken kogel kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Dhatulaya. Nanging jebul Wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados Nalindra. Satemah dados panca bakah. Nanging sepinten to bangkinipun para sata kula wanandhing ridhanipun pun Antasena wayah kula. Teman para Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tunjang tubuh dujung. Klebet ingkang wayah Nalindra Ngastina tuwin ingkang wayah pun Begawan Durna ugi kepelajar wonten ing Dandang Mangore. Wonten ing sawan kula menika mboten sare kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Pedhari. Kemarang ami tulungi dhateng Begawan Durna menawi benen anak Prabu Duryudana. Semados Paduka saged angendhaken kamurkanipun Wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun Wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Pedhari. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Om Durna kula wonten maring adhawuh Duryudana timbalan Pandya Pedhari panjenengan Wisanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng jernyatane kuwi babaran kayiwangan turutake nyebutake to Wisanggeni kuwi wiji sejati. Oh inggih inggih ya to yen pancen kaya mengkono tak coba ning ngelik karo Wisanggeni. Yen pancen Wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo Wisanggeni apa dene Antasena. Nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina. Paringipun kowe ninggal banyu menawa negara Ngastina titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga. Wonten dene Wisanggeni kelawan Antasena aku ing bakal murba masesa. Oh inggih, inggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Pandya Pedhari sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang sing ati-ati putuku Kurupati aja kaya bocah cilik yo nggih.
kacarian buta lamun kawekasan jika bisa geni moyo Wisnu prang pratinto bisa geni moyo Wisnu pratinto oong batu-batu mati ke orang mangling kaya bisa geni iya yang Betari aku yang soan betiku ngatur yang iya tak tompo entah seno narjo iya mbah selamat tak aku orang lan suwi jopo sumengkonggun mau ngapi antur ngarsan yang mau pandio Betari Durkono wikati apa puluh warasan dadak kanjeng yang tutup-tutupi warang lelakon kanjeng tak sekoja aku bujung kawan siwa ngestino mongko pelayu ini ngeron yang kayuangan dandang manguri saiki moro gagi prasojo Kanjeng Eyang Batari nyingetake Ratu Ngastina menyang ngendi? Yo, Mbah, ngaku wae. Adikku wis anggene lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan ngku ora ngaku, gawe nesune wis anggene nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Atuh, Mbah, Mbah. Pancen wasis ngerti marang lakon wis anggene nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes to wis kita kok pengen dadi Nalindra lah kok dadak ngrebut negara Ngastina. Ngastina akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe mbonto ratu, sawise mbonto ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina, Kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina. Lan mbonto ratu Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan krekat kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antas malam-malam bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Tobat, tobat. Yen upama yang muda nang mangro kuwi menggak kekarepanmu nduk anggap yen aku nglabi Ratu Ngastina mesine ngono lho apa kira ora kowe wani karo Pandhya Benari Durga sing tak wedeni apamu apa Pandhya Benari Durga ora menggalih yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi gada inten apa kira-kira dewaning panggoda pangrencana Pandhya Permoni kuat nadai gada inten patobat Mbok didum nih lho didum apa nih? Jadi duwe inten kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten oh lah kowe iki nuwun sewu tuwa kowe ning jebul goblok goblok dhuwurmu mlocot kuwi karo kakang nek kowe iki goblok sing nak kandhake kuwi gada inten iki apa pusaka terus niatmu pusakane arep ngopo lah kowe iki ra wis ngerti to kowe tak kandhani ya Kang sejatine kowe karo aku iki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone. Kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Betari Durga lan Bathara Kala. Merga yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Betari Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Pukul Nasih Prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Betari Durga karo Bathara Kala. Mula Betari Durga kena ngerti gada inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Mula kok terus mabur. Lah iya. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, opo? Aku kok barang weruh dandang mangur iki kok lek dadi ratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah terus piye? Iki molak-malik nang dicita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki kegayuan. Lah terus cita-cita kegayuanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengen dadi ratu nang kene wae. Ora edan lho ni. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu nang Dandang Mangure kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure, aku yang nglenggahi dampar. Aku ora duwe kawula, aku ora butuhke kawula. Tiwas kawula ku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama. Ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula kawula aku mesti rusak mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus. Lah, wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune kowe patihe. Gah. Wong grengkur kowe lungguh dampar terus Kakang Pati. Aku le wangsulan Cilaka. Aku le wangsulan nganggo konyong-konyong keder. Hus. Wong isaku ya ming kuwi.
wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kini wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh ngono. Mula gunakno permono jati. Permono bakso. Permono jati kok. Permono bakso. Kaya petruk suwe-suwe. Omongane ting cerebung sak penake dhewe. Ana ora ngono teneh nyenyet bahan iki. Iki do kesel kabeh mangapke cangkem wis ora gelem kok. Yo saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saring karo ratu engko saring terus sandangan pati yo. Yo, aku tak goleke sandangane yo yo manut ni yo. Ayo jadi tak sandangi pate po warok lu kok warok ibu ya? Lah iya beri ngosok kuandul banget kerih yang ngirung ni kok serap apa di betah-betah ke? Kini tangguh nyerot tambekan ki rambutnya melebuk irung kabe ini tangguh nyebul metu irung kabe jadi kaya apa kaya lu? Mak struk sor struk sor di betah-betah ke? Iya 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 ya. Aku arep dadi ratu nang dandang mangure. Ya sakarepmu. Kowe karo aku. Apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Weh lah. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek dengkulmu melosot Candrageni kok bakul rek ora atur sangkon ngau pati sapa sakarepmu aku tak anggo pati Jaya Aluminium pergi ngawur wong paling anggo aluminium lah sapa aku manut iso aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni, kuwi asale ra kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Heeh. Mamane nang Banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawarih. Wo, apik to. Ya wis manut. Kota anggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang. Men kondang anggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawarih. Candrawarih. Kakang Mate Candrawarih. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni, geni. Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kalalindran. Yo. Aku tak dawuh karo tuh menggung Candra mawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candra. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana patu menggung, ora ana tuh menggung temengan kowe ratune aku pati kowe mung wis mau loro iki. Oh iya. Wis ora gayeng sepi banget ratune. Ora apa-apa sing penting aku ora kelakon dadi ratu. Ya ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak dereke Yayi Prabu Candrageni. Kakang Patih Candrawarih ya. Saya
kok tadi malah kaya ngono mangatine wis anggene. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak dampar. Nego utawa kayangane dandang mangore dheweke lenggah minangka nata ing dandang mangore patobat-tobat pukulan kula nyuwun pengadilan pukulan. Pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur gelar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang om om blegegegugeg sak dulito mel mel Toro enten apa Gus kok janur gunung kadingaren niki marandara kula katelune pisan rawuh enten karang kadempel
Doro Kresna, Doro Werkudara, Doro Janaka. Nggih, Ndara, kepareng abdipun Nala Garing Cemadung dawuh. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadung dawuh. Nggih, Den. Wonten menapa? Menapa badhe ndawahi pidana dhateng Semar? Weh. Lah salahku ki apa karo dipidana? Mbok menawa kowe duwe keluputan, Mar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti dina samengko diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Kabare ngemu sumebar warata yen to dina samengko wisanggeni dianjabel negara Ngastina. Heh. Ndara wisanggeni, iya mancen mengkono Kakang. Pancen ya satriya ndugal kewarisan. Mula nuwun sewu, mboten aneh nek napa sing dadi kegebenganing ati tumuli kedah kaleksanan. Ning niki mbebayani lho, Den. Mergi purnaning lalampahan Pandhawa lan Kurawa menika sampun wonten kodratipun piyambak. Nek Ndara Wisanggeni nggih gemangsa gelak wanci, napa prayoga kedadosanipun? Mangke menawi wonten welaking Jawata mboten namung para putra ingkang kapitunan nanging badhe ngembet dhateng Ndara-ndara kula Pandhawa, Gus. Semare Kaden Prayetna Samuriris Eka Balik Bang Titiyani Gondayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti Ing mula kangkung sangka kuwi Kakang Semar ayo aja nganti keri ndak kanthi prapta ning negara Ngastina ngelingake lawan Wisanggeni. Yo Semar kuwi aja nganti keri Kakang Semar Atmaja mulga nganti aja nganti keri digelak prapta ning negara Ngastina Kakang ngeling-eling lawan Atmaja ku Wisanggeni mundhak ora prayoga kedadeyane Kakang Nayantaka. Anggih Ndara Kunggawa dherekaken mareka ten prayetna smuriris Oh,
Gelar pandahan moncar tinon lir kekonang surang sorot ikan badang om om kakang narado menang ini mila kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten sowanipun permoni ing Ngabiyantara. Dalai kasinggihan mekaten. Tumuli timbalan nomor 800ipun dene Durga sowan Ngabiyantara Somadyo Adi Pramesti. Kakang Rudra Lenggang ing langkung prayogi ainging ngestaken dawuh permoni Raharja sak prapta kita. Nareng sembi kala pulun bekti kula kunjo. Iya, Durga luntampa. Ora liwat pangestu lun tampanana. Ingga jimat paripindayan ning kasantosan. Apa to sababe dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Pukulan male-male menapa sowan kula namung badhe nyuwun senjuk to pitulung dhateng paduka Hyang Adi pukulan. Apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono? Mugi andadosna ing kawuningan pukulan dinten samangke kayiwangan dandang mangore dipun risak dipun bedah dening wayah paduka pun wisanggeni. Anggenipun amberung tanpa pitung ing sekawit. Wis anggeni menika nggadahi pengajap kepengin dados nandur wonten negari Ngastina. Nanging sareng Duryudana mlajar. Nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun Bathari Durga wis anggeni tumunti. Angoyak dhateng mlajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing Dandang Mangure. Tumuli wis anggeni damel geger Dandang Mangure. Mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing kayiwangan jalaran sareng kula waspaosaken saking katebian pukulan menapa mboten nami disanggeni menika ngasoraken derajat ing kadewatan. Misanggeni tumuli madeg nalindra wonten ing Dandang Mangure pukulan menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya pukulan. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ong wilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Lha kok dadi kaya mengkono pakartine wisanggeni. Milane saking menika pukulan terus sanget panyuwun kula kepareng paduka mbantu dhateng jasad kula. Sumados samangke paduka ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Kakang Rudra, menawi wisanggeni kemekaten menika kala wau sampun nerak pacak nerajang perbatang. Menawi wisanggeni purun kula emutaken lan saged kula emutaken. Wisanggeni boten badhe nampi dedukan saking ulun nanging menawi wisanggeni hambruk boten saged dipun emutaken kula pribadi ngebadhe amatrapi pidendan kawan wisanggeni. Ingkang ngantos atus dadi Kakang Rudra kasinggihan mekaten Kakang. Thank you.
Sing langit kelabat-labaton lerkin sanging risang mawe gandrung lho paman Sengkuni nggih kasinggihan mekaten nggih majar-majar wonten menapa paman ngaturaken ketiwasan negari Ngastina sak mangke bedah krana pokal damelipun putra Waduka pun angger Wisanggeni anggenipun badhe ngrebat negari Ngastina saking astanipun sinuwun Prabu Duryudana satemah sak mangke anak Prabu Ngastina kepelajar malah kula waspaosaken saking katebian Wisanggeni angoyak dateng tindahipun nata Ngastina menawi boten klintu jumujuk wonten ing dandang mangore duh sinuwun sinuwun ing Darawati mugi kepaduka parenga angemutaken dateng pun Wisanggeni ingkang putra sampun ngantos kedelarung dalaran nggenipun gadahi pakarti ing kados mekaten satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Darawati weh lah dalah Werkudara ayo ayo katine tane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kini dunganing konglir wuwu sing pini panco kakang mati Candrawari onopo yayi Candra Geni omo sawetara nggone mapan noning kedaton dandang mangure yo pancen mengkono ning sing prayitna ngati-ati lho Kakang mergo nggone aku kelawan Kakang madhet Narindra ning dandang mangure sayekti bakal gawe hujat sanggane kula Narindra yen perlu dewa bakal padha kaget dene aku madhet Narindra ning negara dandang mangure mula sing prayitna ngati-ati Yayi Prabu kira ana apa-apa tak jaluk aja nganti meringkus kudu diadepi lan diungalake dadane wis mesti kaya mengkono Kakang Gun Candrawari sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung iki kaya pukulun Bathara Manikmaya iya ulun ingkang prapta ana ing kene Wisanggeni aja kaya ngono kok sik nang kene ora ana Wisanggeni ingkang ana Prabu Candra Geni nadyan kita nganggo sandangan paribasane rangkep sewu nanging kulun ora bakal panglik lamun kita wayah ulun Wisanggeni aja kaya ngono Wisanggeni ayo juga ronggon kita dadi Narindra ning dandang mangure ngerti yo nadyan dikaya ngapa dandang mangure iki isih wujuding kayuwangan lan dadi papan plengganing ganeping dewa Tridasa Watakna nadyan mapan ana ing jagat nanging Bethari Durga kuwi dadi ganeping para Jawata Tridasa Watakna ya kuwi dadi dewa panggoda pangrencana kita aja ngawu gawar ngawur yen pancen kepengin dadi Narindra mbedhao negara Banda Ratu Mbayanga Putri saiki ing kono luwe kajen keningan pulun
wis dadi antepeng tekadku nggonku lungguh dampar keprabon ana ing dandang mangure. Angkahku, niatku pancen wis gembleng. Dandang mangure kuwi dadi papaning para berkasaan jim setan pribayangan ingkang gampang nginger kiblating para kawula. Mula yen dandang mangure iki sing lenggah nalindra aku, kabeh para berkasaan jim setan pribayangan ora ndak keparengake nginger kiblating para kawula satemah. Jagat iki ambabar katentreman. Yen jagat kabeh tinemune becik sayekti bakal jumplang sebab kodrating wis lumaku yen to isine sening jagat mau werna loro. Kala becik bener luput padang peteng bungah susah bejo ciloko. Kabeh mau kudu sumandhang ana ing titah ana ing Madyapada. Mula yen to nganti kahanane kaya mengkono tegese sira wisanggeni ngowahi kalawan kodrating para Jawata. Loh. Yen aku kepengin jagat iki tentrem, jagat kebak wong becik apa kira-kira salah? Bener. Nanging kurang bener tumraping kodrat. Sayekti kabeh wis pinonto anut kelawan gegolonganira dewi-dewi. Yen to jagat iki sining wong kang ora tumindak bener, sayekti yoga ora prayoga. Yen to jagat iki tum kabeh isine wong kang tumindak bener uga ora bakal prayoga. Wis anggeni diwonitake titah tumitah ning jana luka mau pinaringan rasa pangrasa sarta pinaringan rasa kamanungsan ewa semono akeh wong kang koncatan rasa kamanungsan lan akeh wong kang koncatan rasa pangrasa bekasan gudel bingung nduk bentus satemah tumindak candala amung wong kang bisa meper marang rasa pangrasa wong kang bisa meper marang mubal babaling karepson. Saya tidak di wong kang tumindak bener ning jagat mula jagat iki pinerang dadi rong perkara. Kala becik bener luput padang peteng bungah susah lan sapi turute. Yen kita menggak apa ing dadi pegaweaning para berkasaan jim setan pripayangan ingkang padha ngingkerke blating para kawula. Lah banjur gunane apa para dewa nyipta kelawan sanggyaning berkasaan jim setan pripayangan wisanggeni. Sangka kuwi yen to kita wis pono lawan apa kang dadi dawuh ingsun ya dawuh ulun dandang mangure balikno marang Pandya Bathari Durga ora bakal tak balekake yen kita ora balekake apa teges kita wani karo Pulun Manikmaya ora jeneng aku bakal wani karang diwaning para dewa nanging durung paripurna duduhi titiwancine ndak gege mangsane ndak gelak mangsa titiwan cina ayo mau coba gelakan titiwan cina yang mongso betul aku iki marah wis nganggo busana kadhi utawa busana kanalindran kasinggihan Koko Prabu. Mboten pangling mriku anak kula pun wisanggeni. Anakku nggir cah bagus. Aja kaya mengkono ya wisanggeni. Para balikno dandang manguring marang panguwasaning Pandya Bathari Durga. Yen pancen anakku lanang kepengin dadi nalindra, mengko aku ing bakal bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri. Lan negara mau lenggah ana ya cah bagus wis anggeni. Aja kaya mengkono. Yen kowe tumindak kaya mengkono mau sayekti bakal ngowahi kelawan kodrating jagat. Elinga. Kredane ngatitanku mbedahku taning pasti budidane manusa tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa. Aku ngerti apa tekan sumimpen jroning legetane atimu.
ingkang darbe niat luhur. Ya kuwi nentremke jagat sawigung. Sarana kowe dadi narendra ning dandang mangure. Satemah kabeh para berkas anjim setan pribrayangan ingkang padha tansah ngiri godha kelawan tumindak ing makhluk ana ing jagat iki. Kabeh ora tumandang karya. Kanthi cara mengkono apa ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggere-anggering kautaman bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap ing bebrayan. Luwe-luwe kurang bener tumrap ingkang Maha Kawasa. Aja kaya ngono ya kuluk. Ayo. Nglakoni urip suwiji-wiji anut marang kodrate dhewe-dhewe. Aja gampang ngir marang kodratmu dhewe wisanggeni jer nyatane kodrating putra ing Madukara kuwi pancen mesthi wujuding satriya dudu Narendra. Mengko mundak ora prayoga kedadean ninggir anakku cah bagus. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung Wandorowati piye apa niatku ingin kaya mengkene mau luput ora kok luput nanging kurang pertitis lirik kurang pertitis yen dandang mangur iki sing nguasani Wisanggeni satemah ora ana wong kang tumindak angkara Budi Candala. Lah yen nganti wong ora ana sing tumindak angkara Budi Candala tegese kowe kuwi ngowahi kodrat. Kodrat sing endi ingkang tak owahi? Baline Ngestina sesuk kudu ana perang gedhe Bratayuda. Mongko kuwi perang suci. Perange Kurawa lan Pandhawa. Perange ambek becik lan tumindak ala. Ingkang ambek sadu budi kasilira dening wong tuamu Pandhawa, wonten ingkang tumindak angkara kasilira dening para Sata Kurawa. Mongko Sata Kurawa kuwi caket karo bangsane utawa kawulaning Betari Durga. Mula ora aneh nek tumindake sarwa sasar susur, tumindake sarwa angkara. Lengang kaya mengkono ateges anakku lanang Drepsila Geni nerak kelawan kodrating sing maha jagat utawa para Jawata. Kanthi kaya mengkono bakal gedhe pidanane, gedhe dosamu. Ya senajan gegayuhanmu mau becik. Becik tumrap sira kula nanging kurang prayoga tumrap uripe wong ing mapan ana ing alam padang. Mergo akeh wong kang padha ngarep-arep tumapak ing perang gedhe Bratayuda sabab kuwi perang suci. Ing kono bakal katondo sing ala wayuning sirna ing becik bakal ketitik. Ing ngala mesti bakal tumpes tilor tanpa sisa. Yen jagat iki wis kelangan watak angkara nanging anut marang kodrating ingkang lumaku, jagat iki bakal tentrem ora kok kowe ingkang ngowahi kodrat Wisanggeni. Manyan kaya mengkono aku mung kari manut wae. Lah, tak ngono. Patihmu kuwi sapa? Patih Candrawarih. Patih onrene keceke ndase. Salin ora nganggo siung barang. Wah, leman. Salin ora salin tak larak. Kakang Patih Candrawarih Salin. Iya, iya, iya. Wah. Konangan juragane. Ardi portol siungku lah iya. Istiti wansi kok ya. Lah iya. Balik no marang keng kamu kan ya bisa ngeni. Yang istake dawu po. Sawise kowe tak jaluk kowe kunduro. Untuk balio marang Drepsila Geni. Ngestu podo po. Onto sino ya balio marang Randu Gumbolo. Yo ngestu ke dawu. Aku ora kepengin ono perkara antara ning aku lan Betari Durga urusan bab tantri maning panjo Betari Durga. Aku yang bakal ngurus tantri maning panjo. Sanggeni dandang mangore tak jaluk nggir. Panjo Betari Durga, aku nyuwun mangapura ya Betari Durga. Eyang Permoni. Atobato matur dadi ngapa ing wigati? Dandang mangore pulesna kaya wingi uni balik marang panjenengane ngulut.
aku ingin bakal ngeratoni dandang mangore menika dadi diwaning panggoda pangrencana ya sing gedhe pangapuramu yang mandi dari lalu gimbal manyar-manyar duneng dungkel wana dati ala salas dati wana ger ayun sedaya sampun ketinggal madang nanging yang menopo padu kembetan kundur wana negari ngistino malah sajak semuduka pasuryani pun padu ketinggal kados mengkaten sin dino haru bisa geni bayi wingi sore wani gawe wiranging noto ngistino ora kecekel bocah gerangane kudu kula sing tak kudu tanggung jawab perkarane Wisanggeni. Ora kowe, ora Janaka, ora Puntadewa, ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Ngastina. Iki mau wis ngene karo Antasena gawe wiranging Begawan Durna lan sak klandhak Ngastina. Kowe iso ngelingi anakmu ora Werkudara? Ora iso ngelingi anakmu aku sing ora trimo. Bali menyang Sukolimo. Iso mulang karo anak-anakmu gawe wiranging ratu Ngastina arep ngopo kowe belake wiranging kadang-kadangku kabeh wah ayo sirmu piye gelak mangsane keke wancine Samadangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung sampun paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Drepsila Geni. Iya. Kang putra Ndara Antasena le dadi patih Bestak nggih pun paripurna. Wah, clometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca Benggala. Lakon menika laku. Laku jantraning lakon menika saged tinular sinudarsana sing becik monggo dipun agem sing ala dipun bucaling ing tebih purnaning gati sura sudira janing kang raja berada tapi kula Darmastuti rahayu samya karya rahayu samya pinanggih nyuwun mangapunten enten lepate kula sami monggo ngaturaken.